lemari. Lemari. Lemari ini kuwi. Karo lemari kae meja kae. Karo kayune kono kae. Terus kowe maku. Nah, karo kayu. Nah, ngono kuwi. Iki kayu iki lho. Lah kayu kuwi. Nah, kayune kuwi. Terus karo tumpukan kayu tok pasti lho. Nah, iki. Ndi wae, Mbah? Ha iki kayu iki. Kuwi karo kuwi lho. Nah, wis. Wis, gak dinyanu gak